Kemarin saya itu udah kesalahan, cing. Kenapa? Saya ada kesalahan kemarin, cing. Dewa kecing hiji ya ke ya ke Minyan bunga apa, Mbah? Sama sing linting. Ya. Linting kok? Linting. Lagi mumet. Lagi ya. Ampun tenan sing di tubles wetenge wong wedon sing nang kene, Pak. Tubles apa? Sing wedon ninggal kok viral. Tekan berita kok. Wong Bandarsari. Bandarsari. Sing dibunuh. Kapan? Wingi, Bro. Aduh, ora mireng. Muaten duwe apa? Iya, kan status saya nyana.